mà ngày xô luôn là lên mình nắng rồi. Ini nak kereta pasti hati-hati api-api. Ki aku meringin ngumpul no kayak itu kuikir. Bagus lu guys iso mbok ijol no fragment skin. Ditolak. Piro guys fragment guys. Cek kena ya. Fragment hero ku ambe iku lho. Lapo, Ceh? Reng cepetan. Duku nae tak. Iya. Cik iku ae, cik iso ambek Farel sih. Kak iso ambek aku. Master Elit ambek GM sih. Kak iso. Kak iso. Master GM MP. Kan gaya apa? Biasa. Biasa soalnya. Mana? Nang Elit cik jauh iki. Kalah gak lucu lho, mutin mana aku. Halo, bintang mulu. Siro lho. Fragment. Ngoran ku sisok dijolno iki. Iki ne pokoke is. Ayo iki minum aku nang. Iki. Enten iki cicil. Aku tak gawe tuku iki lek aku. Susu iki aku. Kerek bocah iki lho, musuh bocah. Cokonye meru-meru sing main kok gede. Wis carry ditok lho. Aku pas. Aku kan ditokno ya, aku kan. Tumben. Iki lek sing gak mati-mati lho semangat lho. Aku sing gawe anjo. Endi mati yo. Lan Indonesia. Alu. MM. Teng. Mas kudu ngerti. Kudu nonton anu iki. Kon dhe apa? MM nonton Min Sitari enak tak iki. GMM Cup kecuali enak ada iki rek raja minister enak dua aku nih kak seneng Fanny aku sorry aku dua all troops deploy. Iya iki lho mana kuntek. Kono kate mana le? Lho bener kan mana kuntek. Starlight masih ngiki Mas. Keling arek cil iya Starlight e Fali ya. Iya. Ambek Starlight e iku Gusin. Iya. Heeh. Gusin. Assassin. Gue kontak gua. Starlight. Iki ya. Iya. Semangat ya. Kayak ada cilik nih. Iya ya, potongnya ya. Ini kalau paling gak jelas itu yang elit ini. Nah, ini loh. Iya, iya. Oh, ini dipotong dia. Oh, elek nih. Ini kalau ngisip aja tuh, mau dihabisin yang elit ini ya. Dicipok. Ini masih Gusin nih, wapnya jelas ini. Nah, iya, Gusin yang elit. Tengnya bersplot itu loh. Dokter nanti nama saya siapa? Our turret has been destroyed. Ini pisare goblok. Pisare. Spesiale lu bareng on. Min sitar ta Mas. Ini orang sih spesial enggak mau. Kuisin ini. Ku vale. Kutu min sitar. Min sitar. Min sitar eh. Kalau ku cukup siapa? Suangar. Oh ini lah wapir epic. Ani mati. Kamu. Oh iku sik ketik kok iki sitar lagi. Eh, sitar lah. Ayo eh, bisa kayak berkumpul. Enak nih, masih banget.
Request backup. Anjir helikopter kan urang nih. Tentu atas anjing. Jadi robot ini oke. Temen gua enggak mau atas. Penen lah medani ya dia. Atas. Medani sangat. Sangat tambahan. Aku mia iku. Iku motone lintan. Nyoba sih nentok iku. Iki cangke iki. Hero. Hero sangat sih ini. Hero ini gak dikasih skin terus, mek iki tok. Kelinci. Woi, atas anjir sik cilik anjir. Star lagi saiki ku apa? Iku Altus. Kon duwe ya. Kasong dalakno. Nggih yo, Altus ku apa factor yo. Ayo kilo. Nah, iki lho Star Lake saiki. Kok lek buka Star Lake oleh iki? Iya, aku larang sih. Iya. Berarti aku melesing sing 400 piro lho. Gak enak le, apa Starlek skinnya rada abot iki. Iya. Kan ayo ruru ae tau buka ae aku sing tau buka lho gak negesi. Ya. Aduh kopo ae. Iki ya Starlek iki kapan nih Mas? Starlek, Starlek, Starlek. Starlek, Starlek. I will not. Kami bidar. Kena gas. Pultin. Iya ya kabur kena. Berarti Januari. Roger ambisi. Langsung. Roger emang gini. Ambisi cur. Ya. Lanci itu. Des. Ah. Cur. Ini bisa. Aku duwe sing iki. Lek sing iki. Kon sing diram. Kon sing warna apa? Zilongi. Podho sih sih. Sampai kira ya bisa nih kira. Mencitare on tak kek ya. Mencitare on. Iki ayam malah tata-tata.
Ayo, eh, kena. Padahal regane larang lho ya. Iya. Agrepe murah. Iya, tapi kan gak sedih gini. Apa? Gak sedih gini, cok. Iya, untuk kan jempol. Iki lah, oh, iki, iya. Iki tak tukar iki yo. Oh, banget, cewek. Jang. Our turret is under attack. Ayo. Wherever the turtle ships go. Menang. Main ke pusul. Ayo. Dekat mana, cuk? Cuk, cepet ta. Hah? Iki aku sing lak sing gede. War is a main ke pusul, Mas. Request backup. Fight to the last second. Kalah.
Masa aku bertahan dewe rek. Ini Yoshi kan. Tubruk stun nang guys. Sopo yang nabrak stun? Carry epic. Oke, ayo Mas Yos. Aduh kan jare. Ini saya berlayar cuma. Aduh. Aduh. Enemy double kill. Our turret has been destroyed. Oh, iki saya ono. Our turret has been destroyed. Mother kaca. Oh, putu. Lulu. Ya Allah, min sitare. Minta kuat ini ketemu aku. Harley. Nah, paling lucu. Harley, awas ada orang. Wis kalah wis. Wis kalah wis, kan. Mana nih?